ngono, pinter kok dengaren ora marai geger dina iki mau. Ya ngono ndang dintekne susune. Kuwi ndoke dioncek ben wareg. Kuwi mam apa kuwi? Mam apa? Telur. Oh, lah iya gek nang susune dintekne sing penting susune kuwi lho Le. Ya ngono tangi isuk niki ibuke tenang lho, gak ora marai geger sedina iki mau. Nanti ya ada isu. Lah nyapa kok dengaren? Aku jangan di kelas. Heh? Diangkat dadi ketua kelas? Mas. Mas. Putumu diangkat dadi ketua kelas iki apa lho kelebihane? Kok saiki dadi ketua kelas? Heh? Dadi ketua kelas dirga saiki. Lah nyapa? Lah awakmu apa iso nyiapne berdoa barang iso? Pinter kene. Heh? Dadi ketua kelas Mas saiki Mas. Kok eram? Gak kleru to gak iki gak? Ketua kelas apa ketua geng? Ketua kelas. Ketua kelas? Lah kok tugasmu piye? Ketua kelas tugasnya piye? Makane kok tangisuk iki mau dengaren. Nyiapin acara ambil nyiapin doa. Astagfirullahaladzim, hati-hati lho kok maca kleru. Turun toh. Lah ya kok dadi ketua kelas lho saiki. Apa saking nuwakale iku dadi diangkat dadi ketua kelas ngono apa piye? Ya mbok. Oh alah, dadi ketua kelas dadine saiki iki. Ya wis gek ndang sing rapi, ketua kelas iku kudu dicontoh kancane. Ya ndang sing rapi. Sepatune ganti aja gur satu, ganti-ganti ngono. Kuwi digawe sing ndang. Ya wis.